Sugeng dalu Mbak Elisa. Selamat malam Sugeng dalu macange Yuli mbok sampun dangu sanget kula kantos kapang lho kepanggih panjenengan. Panarpa. Nggih, samek kula nggih kapeng karo kowek. Samek iku apa? Sama. Sami. Nek samek sampul itu sampul buku jenenge samek. Lemek, semek kuwi lemek ya. Lemek. Oh ya, pokoknya beda dikit beda arti. Oh, ora apa-apa. Maksudnya podo-podo. Iya. Nggih, pripun Ayu lancar slamet. Nggih, Sak syukur kondure ketoke jope kok ya ora tau ngaso mambengi ning Magelang ya to. Nggih mboten nembe niki mawon minggu niki nembe kula bika jobipun. Kalau wingi nggih libur-libur dulu ngaten. Libur riyen kok libur dulu lho. Libur-libur riyen. Libur-libur riyen. Alah angel libur-libur riyen. Iya. Nggih. Nduk, piyai kene ra urung do priksa. Nek aku wis tepung karo sliramu. Ning piyai dukuh kalangan urung kenal. Apa ya tenan nek sampean niku asli piyai saka Sulawesi terus asma lengkape kuwi sapa ditepungke men sing sepuh iki do kepranan sok mben taun ngarep nimbali meneh ngono lho. Wah nggih, lah niki dilalae kula matur sembah nuwun niki lumantar Mbah Darman menika kula saged sowan wonten Wonosantun menika. Wonosari ora Wonosantun. Mbok di Jawa itu yang nek sopan. desa ora kena desa karo jeneng wong tetep woto. Dalang tuh jangan marah-marah. Oh iya. Neng desa ki sing sopan negara tawacara mawa tata negara mawa tata. Mawa borot. Yang sopan. Iya. Wonosantun. Wonosari yo nyok. Desa karo jeneng ora kena dibasake. Oh nggih, mosok gitu. Nek Munggang Sari jajal mamane Munggang Sari. Munggang Santun. Ora iso Munggang Sari kok Munggang Santun. Rejosari. Rejo Santun. Rejosari tetep Rejosari. Ben rada sopan ponoragi gitu. Ketoke sopan ora bener malah ora bener. Ngaten. Kalau jeneng yo tetep jenenge ra apa-apa. Ora apa-apa. Padha. Wonosari menika matur sembah nuwun saged sowan mriki. Nggih niki kula Elisa Orcarus Alaso Pak Bu. Menawi dereng tepang kula saderenge nyuwun agunging samudera pangaksomi. Mbok menawi lepat anggenipun nggih menika. Iya. Asli saka ngendi ya, Nduk? Nggih kula niku nggih dangu wonten Yogyakarta. Nek bapak seko toli-toli. Oh. Bapakmu toli-toli? Nggih. Ibumu Seko wis do apa lho, Pak? Ning kene urung. Pak Kuwi Dukuh kene urung. pun ngertos sedon saking pundi? Lho, jadi ibumu saka Lambelu, bapakmu saka si toli-toli. Kok ngarangan kosi? Ora gosi to? Ora. Saka toli-toli ngono ya. Iya, yang enggak pakai. Lambeku karep munisi toli-toli ngono lho. Nek pakai si nanti lain. Ada yang pakai si itu kebanyakan orang Medan, orang Sumatera gitu. Nek si itu kata benda ya menunjukkan kata benda ya. Si toli-toli. Berarti si toli ngono ya. Si toli. Orang toli-toli. Tadi aku si toli-toli. Iya. Gitu ibumu saka Lambelu, terus anak-anak kowe. Nggih. Jadi kuwi hasil perkawinan Lambe karo Toli ngono. Iya. Lambe ketemu karo Toli metune Elisa. Nggih. Kawine ning ndi, Mbah? Ora jelas kok. Terus kowe manggone saiki ning ndi, Nduk? Saya menika wonten Ngayojian. Tesih kuliah. Tasih kuliah Pak Narpo pengestunipun ora lulus iki. Oh lah ya kuwi. Kowe ora gelem nyenengi dosenmu, anggere senengi mau diluluske. Oh, dadi kuwi caramu mbiyen kaya ngono. PDKT-ne karo dosen ben cepet lulus. Ya PI ngono kok. Oh, mula. Dek zaman S1 mbiyen jurusane apa, Nduk? Rumiyen pedalangan. S2-ne? S2 psikologi. Lho kok aneh temen. Kok ora teruske pedalangan apa kerawitan lho. S1-ne pedalangan kok S2-ne kok terus psikologi iki ketemu pirang perkara. Justru sing bener sing kaya ngono malah ketemu pirang perkara ngeyel dalang ngeyelan. Sik. Maksud iki ada hubungane lho antarane pedalangan karo apa mau ki? Psikologi rek bangsane ngurusi wong gemblong-gemblong kuwi to. Lah nggih. Wong sarap, wong owah nalare ngono to. Lah nggih. Lah kuwi hubungane apa coba? Lah, hubungane kula S1 menika sinau dalang menika niku nggih sami sinau karakter menungso. Saking katahe sak kotak ana pirang karakter. Akeh banget.
piro kira-kira dalang ora ngerti Ya wayange 100 ngono wae lah 100. ya punjul Ana Bathara Guru rada kire ana celeng dadi sok dadi kirik sok dadi celeng sok dadi gajah sok dadi macan ora gendeng dadi dalang ki bener gendeng kok gendeng gendeng ya gendeng kocak pikirane kocak kadang-kadang dadi kewan kadang-kadang dadi apa bebas aku bendina ngono kuwi gek ngomongnya 8 jam bener mongko piye ping pira sesasi kebak to 4 likur. Nah, berarti yo kok ngono kuwi wis ngomong 8 jam, ngomong dhewe sauri dhewe, nangis dhewe, guyu dhewe, iso dadi kewan, iso dadi gendeng, iso dadi durna, iso dadi pahlawan, dadi apa wae. Ora wi wong pekok. Kowe mrene iki melu dalang lho kok ngonoke pekok iki piye lho? Aku melu dalang kan mergo aku yo dadi dalang, wis tau dadi dalang. Lah iya, ning maksude nek ora ana wayangan ora mungkin anggap Elisa ku jogedan ning latar dhewe ku ora ya ora mungkin. Masa ngonekke pekok iki, lah sing pekok nggon ngendi coba? Ya mergo le ngomong suwi banget kuwi lho. Omong dhewe wangsuli dhewe. Lah iya, kancane akeh kok ngomong dhewe mbok kon ngewangi kancane. Iblis ya. Ngono lho maksudnya. Jadi pekoke ning kono kuwi ya. Ayo, makane aku njuk berobat jalan. Setelah jadi pekok terus kowe beda jurusan ya, S2 njupuk psikolog. Mendet psikolog niku kan rawat jalan kula. Oh, nggo nambani pekokmu mau. Nah niku, ning pasan rawat jalan aku kok ra duit. Ngono lho, S2 aku jajal dadi psikologi kok ora metu duite berarti sing iso marakake metu duite dadi pekok. Kuwi kunci dari segala kunci. Nah, mergo pekok dadi sugih ya. Nah, mergo pekok tur engko ditututi karo wong gendeng-gendeng iki. Berarti sing ngundangke wong gendeng ya Isa. Kowe pekok sing nimbalike wong gendeng-gendeng berarti. Ya ora kowe pekok. Sing nututi iki gendeng. Oh iki sing yo mergane nabuhi nyindeni wong pekok. Kok ya ora apa-apa. Gendeng. Terus tukang sone berarti ya gendeng sing mlebu gendeng. Mergane yo nyesoni wong pekok. Iya bener. Terus tukang nata gamelan wayang stres ya? Stres. Lah sing nanggap. Sing nanggap iki bijaksana. Waduh, rawani kowe. Wicaksana mergo gelem nanggap wong pekok, wong gendeng, wong stres kabeh dilumpukke dibayar. Padha karo wujud sedekah ya, Sa. Sedekah bijaksana. Ora wani ngino kowe ndak ora dibayar kowe kok. Wong aku ngerti sik dimanjir 500 kowe lho. Oh alah kok ya dikirimke to? Heeh. Oh Mbah Darman ndak nganu sumelang mergane ra tak bales-bales. Iya. Ora metu karena nek ngurusi wong pekok ku ya aku ya kuwatir bareng kok. Lagi reres gendeng pekok stres dari si tunggal menika. Ning Malasi kok ya Mbak Elisa. Nggih niku senenge ning nggih niku nek ra pekok gendeng stres menika malah awak dhewe mengko ndak dadi anu medi-medi. Dadi apa? Mandi. Memedi. Oh iya. Nek cara ning Sulawesi kono ana apa ora Dik? Adat istiadat kaya ngene iki bangsa wilujengan memetri bumi ana apa ora coba? Ya, modelnya kayak labuh-labuh biasa gitu, tapi enggak wayang-wayang gini enggak. Ora wayangan ora ya? Ning kendurenan amin-amin ngono. Amin-amin gimana sih? Ana sajane ana ingkung. Ya kalau sajian ada, saji baik. semua sama. Ning ora disujudke ora ya? Boten kalau ini pakai cara wayang gini enggak. Kalau tari-tari ya ada, tetap musik ya ono dhewe. Kok Mbak mawi takon. Yo men rada pengalaman sithik nek Sulawesi kaya ngopo. Tapi di sana wong Jawane akeh banget. Ojo Sumelang karena dulu transmigran. Dadi wayangan ning kono ya tetep ono, tapi wayangan untuk orang Jawa-Jawa. Heeh. Padha aku mbiyen mayang ning Papua iki sing nonton ya campur lho Mbak Lisa. Ana wong Jawa karo wong Papua ora nggo kathok kae lho. Aku mbaten kok dawa temen ya. Tekan nggone jebul disambung nganggo kotekan kae lho. Lha jenengan nek wonten mriko ngangge sorjan apa ngangge kostum mriko? Yo nganggo sorjan. Oh, kula antu-antu nek ajeng nganggo kostum mriko kula ajeng nderek. Kayak penasaran mesti ya. Wong jabane bagus ora engko jerone kaya ngopo mesti ngono ya. Ora masuk angin ngono lho nek ndalan. Aku yo malah ora mayang ning malah nonton wong nonton ning jaba lho. Wah ibu-ibu kae to. Wah wong lanang yo do nginang ikine dinengke wae lho. Tapi rak dikemuli nganggo kotekan ki mau. Iya. Ha nek cara wiyagaku nganggo kuwi yo ucul wae. Sebab piye lah ora ukurane lho. Iya. Monggo Mbak Elisa diberkahi. Ya kang nglipur katur sederek-sederek wonten mriki matur suwun ingkang sampun nimbali dhumateng kula niki wong nggih sampun
foto kalian Bu Haja. Oh, nggih. Wau nggih, matur sembah nuwun lan Niku Mbak Yune Pak Duko. Nggih. Bu Hajah Rubini. Bu Haja Rubini matur sembah nuwun. Menika wonten pamundutan napa mboten? Dereng, monggo. Nggih, dilalah menika yang streaming juga banyak ada Oh, 1.300. Matur Waduh. sembah nuwun yang memantau dari rumah semua. Apa kadang KSBB. KSGP nggih. KSBB apa Kadang- Kadange Ki Sunarpo Guno Prayitno. Oh iya, sesuk diganti wae KSBB. Apa? Ki Sunarpo bersemi kembali. Ki Sunarpo bersemi kembali. Yuk rumangsamu wingi rontok ngono apa? Kaya cinta ya lho. Nggih, oke. Niki napa mboten wonten pamundutan bebas Dereng. mawon. Sing klasik ning kelangnane piyai kene tak tuduh ya rahasiane. Nggih. Pangkur Semarangan. Nggih. Nggih. Nek liyane ya iso sinden kuning kalah apik karo Dek Elisa. Ing ngatasé cah Sulawesi kaya ngono kok le ngomong le nembang wah beda karo nek ngendikan. Nek ngendikan pating pecotot ning bareng nembang. Wes, kabeh do mrinding. Do mrinding. Niki kula remen matur suwun wong napa niki wae kula pun kok angger melu Pak Narto kok udan ngono aku mangkel. Tenan lho Pak. Aku tuh nek ikut Pak Narto mesti udan ngono. Bulane limbukan cerah banget. Pas kapan itu yang waktu lalu itu cerah, tapi pas aku munggah kok udan. Apa ya kodame Narto karo kodamku ki ra cocok. Berarti kodamu ora kawin ya, Sa? Makane aku ya Pak angger melu Pak Narto hujan. Lah iki ngene, sesuk kan sik ning Jenalor melu kowe. Men aja udan saiki dikawin sik piye? Kawinke sik yo. Saurung hari ya piye? Ya ora apa-apa. Ora apa-apa nek bojoku nek ngawinke kodam ora apa-apa. Ning aja kawin dhewe. Iya. Wani pun nyunggi kompor lho niki. Ora. Enggak, coba. Mingkar mingkur rengang koro akarono karenan marti kedah nyuwun pengestu kalian Dimas Kusnul Salindri. Kusno Kotimah kok. Iki wis ikarane tengah lho. Siap. Ayat. Awas. Kurang sak napas meneh awas disengkake coba awas. Iya. Ya halah. Aduh, mak perucut metu rambute. Rambute. Wilingken iki kaya wong arep lahiran lho, Sa. Lanang apa wedok kok ra metu-metu bareng ketok rambute dibedul. Wah, lanang iki. Ya nek ono rambute, nek wis cukur. Ya ora mungkin mosok ono cukul sing nyukur iki sapa lho. Lah ya engko nek bayi apa semua ada rambute. Ya mesti. Malah bersemi rambute gondrong kok. Iya, sebabe apa? Cok ditiliki karo bapakane. Ditiliki. Nano Sinupa sinukarta breh kretarta pekartine ilmu lu
Dumadaan Pak Kadus Maryono WA nduk nek saged diaturke apa kanca tani menika saking Pak Kadus Maryono ugi ngaturaken sundalo kagem pandemen saking Gludugan Bawen Semarang ingkang insyaallah badhe nimbali wulan ngajeng matur nuwun kalian Mas Ponyeman Mangun Jayan rombongan 5 mobil Pak Santo Polsek nggih rawuh Pak Lurah Depok nggih sungkem mugi konjuk pepunden kula Bapak iya yo diaturke kanca tani ya nduk cacok Mbak Elisa, rening punya bintang tamu ya, nek ming sak lagu kok ketoke ora cucuk karo lembayar. Iya, sak ora-orane. Rong lagu pisan meneh ning ngaturi sing nimbali kowe pemuda Karang Taruna lantarane Mas Darman. Oh nggih. Diaturi minggah wonten panggung. Oh, Mbah Darman. Mas Darman riyen mengko Mas Dana. Mas Dana. Mas Dana kuwi ketua Karang Taruna sing padha sum-suman. Ya. Enggak disuporti cok, iki Mas Darman men minggah panggung. Wah, yo benten ya. Piye bentene piye? Biasanya kan aku lihatnya pakai blangkon. Apa? Blangkon, jaring, pakai beluderu gitu. Terus? Nek saniki yo beda. Lah. Sasa. Ketok enom nganggo peci pokok ketok enom nganggo blangkon. Nganggo blangkon. Ketok enom yo. Nek bareng nganggo peci ketok sepuh yo. Aku. Sah, tak kadang. Pripun. Iki ketua Karang Taruna Wonosari kalangan Wonosari Mas Sinten Mas Dana Mas Dana iki nomku ya kok ngene sampeyan sa wah apa kok ora ngandel ya saksi hidup iki heeh ya nggih oh iya ya sok ngono wae lah mosok kaceke kok adoh banget ya sa ngomong kok ngono ora sampeyan lho ngerti kula kaya niki yo aku nunggoni selipe mbledos dadi ini kok kene. Kejeblukan selip berarti iki. Heeh. Lah niki minangka paseksen wong soare niki wayangan niku swadaya masyarakat Pedukuhan Kalangan.
Ning niki ngaturi Druhun Lambelu. Kowe ngerti Druhun ora sa? Drohon itu apa? Lah, Druhun iki ayu cantik banget. Matur suwun. Lah yo. Anek Mbah Kasmi, Mbah Putri cantik ora? Drohon. Oh, Drohon. Drohon. Kayaknya ora Drohon. Mbah Kasmi drohon, tapi masih drohon aku. Memergane. Ya ayu aku kan aku maca, pakai gelungan, pakai make up Karo Kasmi ayu kowe. isih drohon aku. Ning penak Kasmi, seratenane ngono iki lho. Oh, seratenane. Pokoke drohon aku tapi ojo nganti kalah drohon kalo iki. Husnul kok. Iya. Iki sing paling drohon deh. Yo canggih. Yo malah gurih iki malah yakin. Mungkin potete sinden kuwi lho Niki monggo Mas Dana. Niki main transparan wong aku yo ngebel kita. Iya. Engko ndak ndarani dibati Darman. Diaturke Mas Dana. Apa lagi mang lagu duet karo Elisa. Ora apa-apa. Oh, wonten pangandikan rumiyin. Kenalan. Salim. Beda ya kalau Karang Taruna kayak gini tuh kelihatan biasanya bawa duit gitu. Gawa duit TK Karang Taruna. Juk pada kayak ngumpet ngomong. Iya. Sing tugasi ngolek-ngolek itu loh. Asline kowe iki aku niki berlebihan. Kowe saking pintere. Yo dadine munggah kowe cah gemblung ngono kok ya larang aku ngomong. Gemblung. Ora ning ora larang 70. Gemblung drohon. Oh, drohon. Aku. Oh. Jadi yo kudune bongko ngundang wong gemblung drohon. Arab ngaturke apa Mas Dana? Mau pangandikan dulu. Nah, mungkin ucapan kepada rekan-rekan yang telah berpartisipasi. Apa? Sapi. Berpartisipasi. Oh, tegesnya apa? Iki S3 tegesnya apa, Bu? Bersumsuman. Oh, iki sing jaman iki sing pinter deh. Lah iki wong semene kae iki paling pinter dhewe iki kok. Ya bener. Sekolah dhuwur kok. Dhuwur. Ning nasibe urung mengikuti. Ning yo kuwi aku mung weling Mbak Darman. Aja dhuwur-dhuwur ndak sambar mledek. Ya. Boten nggih. Engko nek keduren nggih wae. Monggo. Aturke matur suwun sanget kagem sedaya. Nggih. Sedaya warga, sedaya tiang-tiang perantauan. Nggih, sampun kestu nimbali Mbak Elisa. Nggih, kula ngaturaken matur suwun sanget kagem sedaya lan ugi kula ngaturaken matur suwun sanget kagem Mbak Elisa sampun nyempataken wedal. Tenan wingi aku senam jantung. Ya aku nganti perintah karo Ambar. Ambar, apa Elisa ora wong Jawa njuk sombong ya, Mbak? Napa nggih? Lah sok di WA ora bales, di tabel ora masalah kuwi. Awal mulai aku hitung-hitungan ki rong genah gitu loh. Maksudnya karo aku ngono Wis kok. tak omongi. Aku ngono kok. Kan wis takon, kowe pira ngene ya engko sakmene mbahku hitungane ngene ngono bar kuwi let suwi ngono ra genah ya wis engko ra cetha ra genah iki aku. Boleh pesantren ngitung adene sing di omahme nganti iki calone kula ana Elisa apa Mas Darman nggih ndonga mawon muga-muga. Aku yo iki boten Nah, iki profesional kok Mas ora tau batalke urung tau. Lah iya nek mbok yo nek di WA ku yo bales. Ora medo wong nek urung bojo ya kaya ngono kuwi. Oh. Nek cara aku bojo. Aku sare bojoku sing balesi dalem Bapak ngono. Oh. Jenengan pun bojo dereng. Sampun. Wah. Oh yo, ayo. Kowe nek arep golek piyayi sing lajang pinter ora sadodo. Ngarepmu kuwi sing rebab. Sing rebab. Heeh, wis cah Bantul kuwi lho. Nggih. Riyen pun nganu udah kenal lama, ndareke Pak Udrak. Bener. Nah, ya. Gelem to kuwi cah pinter banget kuwi lho. Arep potunane terus ning pinter banget. Tak kei dhuwit to. Heeh. Iki tak kei 50 aku menyo 100 kok ngerti. Mboten iki 50 kok ngono kok ya ngerti. Carane ngerti piye? Ya ampun ora ngerti wong amplop dibuka. Nah, niki kok dipotong 50 pripun Mas ngono. Tak warai Mas. Piye? Mbak, sing kehebatane tunanetra kuwi ana kelebihan meraba. Kadang kala asta ning kadang kala sikil. Ning nek cara aku timbangane kowe kok digoleki nggo sikil mengrasa ngono ya. Iki nek cara almarhum Mas Eno kan ngono kuwi. Heeh. Nggih, matur nuwun Mas Danang. Mbok bile kok kaum Mbah iki dicaoke saiki engko mlayu. Nggih, mlayu.
Ah, ya saiki. Oh santai mawon, nanti kalau ini kita yang penting duet dulu. Yang namanya kalau udah naik ke panggung, kalau udah pangandikan itu harusnya sumbang swara. Iya. Atau kawin ngono ya, Sang. Kok kawin sih? Kawin suara oh, maksudnya iya, bener. Edi sawe hobine pengen ngono piyayi maco ini pengen Nek nek karo aku aku cepet kalau frekuensinya tuh cepet nyambung daripada ini tuh angel ngono lho. Angel, Mbak. Cara HP-ne lemot ngono ya. Oh, sinyalnya dewe-dewe ya. Bener. Ada yang mau diduetin lagu. Go Mas Dana. Nopo nggih? Nah, wis. Pupus sing nelongso, nggih. Waduh, lagu kowe. Aku. Ya, nanti sama Mbak Ambar apa Mbak Iin. Kalau yang lain apa Mas Dana? Oh, aku bisa. Nggih, yang Mbak Elisa bisa mengikuti Jobi lagune napa? Pakai lagu. Wowe, lan niki sisisan nggih, niki ngomong ten mriki. Lah niki Karang Taruna, niki kagem Wiyaga dalange ora. Waduh. Ya ora Mas. Ora. Niki mau ngon guyon-guyon muga-muga engko ditambahi Pak Hajah. Pak Haji Rojali. Monggo Mas niki. Didum diratake niku estu. Aja kliwir sing ngandum. Mas, Peniti wae. Iya, mesti ora adil. Bahkan bangun omah urung dadi mergane lho. Iso gawe ngrokok tukange malah. Ya lek cedhek-cedhek aja suwe sangene, sanyong cemburu malah sa. Dewe-dewe iki lho rembug udah ketemu kok. Oh iya. Udah ketemu lagunya. Napa lagune? Selendang Biru. Nah, cocok. Sing santai wae ana Mbak Darman, santai wae. Bojomu ora ngamuk ora. Sampun sare. Aman kalau udah di panggung itu tuh milik milik karo semua. Mbak Darman, aman. Ya menang panggung yo nek kepepet mbuh. Aman kok aman. Pokoknya nek geger sesuk kon ndamekke Mas Darman ngono wae. Alah santai wong piyayine garwane iki piyayine ndriman, kalem, lembah mana karo wong lanang gemati tenan. Karo wong lanang gemati. Karo wong lanang iki gemati. Oke. Guyuh iki lho. Nggih, Cok. Selendang Biru. Oh, putra keponakan Bapak Lurah Harman. Oh, niki putra keponakan. Putra keponakan. Niki konten anu Mbak Elisa. Ya. Aku nganti yuk kelingan Simbah Waluyo Wonosari Pedukuhan kono mau yo ngendika karo aku titip arep nyuwun lagu arep nyawer. Oh, nggih, tasih lenggah. Ning yo kowe sing nyanyi Mbak Elisa. Nggih. Kalian kan Mas Darman ndak ali Pak Camat Adi Pawoko. Nggih. Mangke dicasi wekdal nggih. Oh, nggih sampeyan kok saged kok. Ndak sampun kondur mangke nggih. Pak Adi Pawoko. Kalian ngaturaken sugeng rawuh Pak Sutardi meh lali niki. Pak Adi nggih rawuh. Nggih, kalau anggota dewan menika. Nggih. Pak Camat riyen nggih. Nggih, nuwun sewu niki ada dipoto. Fotoke Mbak, iki Mbak asistene Mbak Alisa. Kamera Mas, kamera. Mewakili Karang Taruna. Pemuda-pemuda. Wong amanahe biaya akeh kok ya Mas yo. Foto bayar lho Mas. Waduh. Wal ayo. Ya. Ayo iki bayaranku. Ora dewe-dewe. Oh ini maksudnya ngesahin gitu. Nah, Oke, matur suwun. Nuwun Mas Dana, Mbak nuwun. Mbak nuwun, mungkin terus. Mas Darman kono wae sik mbantu, lenggah kono wae sik, lenggah kono. Lah yo hitung-hitungane piye? Sesuk gampang kari kok yo kaya sapa wae. Iki anu ndonga wae yo Dek Elisa. Iki sing keperan Pak Lurah Depok Rejo iki lho wis trontong-trontonge wis WA. Oh nggih. Ming ngaji golek sasi napa sing kira-kira sepi. Arep wayangan yo nimbali Mbak Elisa. Oh nggih. Mbak ngendika kalih kula Pak Depok. Pak Depok. Tanggal 30 Februari. 30 Februari cetok kosong ki ku. Ora ono lho ming tekan 28 lho. Cetok kosong. Ming 28 kuwi lho. Golek tanggalan liyane iki lho. Slow banget niku nggih. Nuwun sewu panjenenganipun Bapak Camat. Pak Camat riyen niku. Monggo Pak Camat. Adi Pawoko. Yuk sepati ya ayo. Asik. Sokang pinarang katurungan wonten ing paring lalitan ring para piyarsa
Elisa. Hati-hati yu cange. Aku sing malah deg-degan nih. Mergane Nek matur iki peteng pecodot karo iki. Ning ya ora apa-apa wong padha dene S2. Padha ati iki akhirnya sama. Imbang karo aku lah sip kok. S2, aku S1 wis pilek. Monggo Pak Camat. Sugeng dalu Pak Camat, mbok menawi wonten pangandikan monggo wekdal. Iya. Nah, sing genas Apa? Iki Pak Camat sing mudhoke camat. Lah iya lho tak Sing hormati genah. lho iki Pak Camat. Wono santun. J. Pangapunten nggih Pak Camat, mbok menawi wonten ketal-ketul atur. Ngandel ora malah kita kidul. Kital-kidul iki nek ning kene iki saru lho. Rusak. Hei, Kesalahan koto-koto. kata-kata kotok-kotok Cek. kita kidul. Pak Camat monggo wonten pangandikan diantu-antu masyarakat Weh. warga Siloyo. Kula sing nyuwunaken pangapunten Pak Camat. Karang yo perkawinan silang lambe kali toli-toli. Kok gumujeng sih Pak Camat? Ternyata nek teng sampinge Mbak Elisa niki marahi ndredeg. Nyuwun pirsa, nuwun sewu nyuwun pirsa Pak Depok. Pak Depok niku wah, biasa campur penyanyi santai wae. Anek ana ketua Polosoro, kuwi itu luwih ganas meneh kae. Ini berarti cetha Pak Camat tuh tiang jejek. Jejek mboten nyanyur. Jejek iki apa? Setio. Jejek. Jejek. Jejek kok jejek. Wah, Jejek kuwi njejok. di bojo iki Sing kerep penting- padu. Ampun jejeg. Jejek. Nek jejeg ndak marahi molo. Waduh. Niki Pak Dalang pripun kabare? Wah, kabaripun sae Pak wau dalu pinanggih, sakmenika pinanggih malih. Lan kula matur nuwun nek dirawuhi Pak Camat niku raosipun kok anyes sanget lho, Pak. Alah wis. Terutama mboten kula ning penyanyi-penyanyi kula niki lho. Nek kula pun biasa mawon. Mula kok senyum-senyum. Agak Niki aura kula beda. genep peng 7 kepanggih jenengan iso dadi dalang kula. Pak. Waduh. Dalang terus karo remuk barang. Untung rong dina berturut-turut menyang keletan sanes. Oh nggih, nggih. Jal ilmune tak serap kabeh rak malah ngalah-ngalahke. Iya, jan. Ning keletan sungi sesuk bengi lho Pak, terus ketemu melih teng Brian. Nang Brian, Teng Brian Tanjung terakhir teng Sidan nek mboten. Dan nggih leres. Monggo Bapak badhe ngersake menapa Pak Camat? Ingkang duet Santai mawon Pak Turbus. Wong iki Pak Camat namung ngendika lirik kok yo cemburu. Sendiri-sendiri ya ono etongane. kaya apa wae kok Nggih, cemburu. menika wonten pamundutan kalah. Nggih, nanti kalau bisa dibantu sama Siap, nggih. Mbak Ambar. Apa lagune di Elisa? Kalah. Kalah. Nggih. Oh iya, bantu. Pokoke panjenengan Pak Camat trimo kalah lah wis. Iki ana Mbak Elisa sinene dadi kalah. Nah, Nggih, mboten ngaten. Nika kalian sinten Pak Narpo? Kali Ambar napa Iin, Pak? Oh, panjenengan yang milih. Mbak Elisa iso mboten iso to? Iso niki bantu wae kowe bantu, Lah Mbak. kula pun kalih lagu lho Pak Narpo. Oh iya wis ora apa-apa nggih. Ganti nggih Pak, nggih mesake nggih. Ternyata Mbak Elisa kalah karo wong enom. Pak, toh. Yes. Nek kalih sing sepuh-sepuh brancah. Nah, Padake wedhus wae brancah lho. Apa berancah itu? Brancah kuwi apa ya? Agresif. Apa berancah? agresif. Oh. Nah, Oh ya. Berancah ya. Itu seperti kalau Sindena seperti Kusnul itu juga brancah Iya, sekali. ini berancah sekali, betul. Iya itu. Ayo Mbar, jareke. Siap, Pak. Boleh di tengah Pak. Iya. Biar diapit dua sinden ya. Ini lagu anyar ini loh. Iya. Saya juga ngepek ya. Bengi ya Mbar lagune Nggih, Lintang Asmara. Nggih, Bengi leres. niki diganti lagune Kalah. Wah, Nah niki gelem ra gelem yuk buka kitab lama Pak Dalang. Nggih. Kula lek gomen lek sinau niku teng pundi Bapak kok kober-kober ngapalke lagu ngono lho. Wow, siang pun live streaming. Waduh. Ndak dibedheki Pak, mambengi wis Lintang Asmara ganti liyane. Jadi tambah melih mboten? Pun cekap Setunggal. Nggih. sanese niki. Matur mbah nuwun Pak Camat. Mbah Nun, Pak Camat. Awit peparingipun Nggih. apa wis Senyum-senyum.
bahagia ya. Ya Allah Pak Camat ampun repot-repot. Ya Allah, matur sembah nuwun berkah barokah panjang yuswa Pak. Wes. Sah iki wis dana swanten, dana Dria. Mongko kuwi Mbak Lisa, tiap malam janji ketemu lho mesti Pak Camat nembang kalih nyumbang. Kuwi mesti nembang karo nyumbang mesti lho. Mulane sesuk arep ketemu ping pira? Ayo entek Bangkrut. Sing seneng penyanyiku sing remuk Pak Camat. Masa manggung gawe 200.000 wae, 24 panggung. Gawat. Juri. Pokoke berkah barokah, ora lokak tambah kebak Pak Camat. Nggih, leres pitados ngono. Wong weweh iki bakal wuwuh kok lho, Nduk. Nggih. Iya. Nggih, menika dawuh napa melih? Kok kagem mungkasi sing kira-kira horeg penyanyi 3 4 kali kuwi Kusnul Ambar Mbak Elisa. Monggo. Mau sing lali ya sing nyuwun sinten lali? Pak Waluyo napa nggih? Oh, nggih. Lali, Pak nggih. Waluyo mbok menawi tasih Cobi. lenggah. Nggih, Pak Saking Waluyo minggah mau. Bapak Amungan. Tesih wonten. Monggo, Mbah. Walah pun sewu. Niki Pak Lurah niki ya cok kerep atensi lho Mbak Elisa. Nggih. Pak Lurah Keburuan, Pak Lurah Nggih. Ngentak, Malang, Girirejo. Nah, monggo Wah, Pak Lurah nggih saged mbok bilih badhe request. Menika, Mbah. Monggo. Waluyo menika. Badhe minggah. Nggih menika. Ya. Yuswa pinten nggih niki. Jajal sing di. Luar biasa. Kira-kira 17 tahun. Woi. 17 pindho iki. Siap, Mbah. Mriki, Mbah. 17 pindho iki lho sah. 17 pindho. Untune pun telas pipine Kelas kendhu. niku lho. Wajanipun. Mriki Mbah, Nggih. mriki. Sugeng dalu Mbah Waluyo. Waluyo temah jati temah Waluyo. Nggih. Waluyo kuwi apa Jawane Waluyo? Waluyo itu selamat bukan? Bukan. Iya, Waluyo kuwi urip. Selamat Mbak Oh, Waluyo iya. niku. Mbak Waluyo alias Priyotomo. Waluyo Priyotomo. Priyo Priyo wis Utomo. ngarani kakung. Nggih. Tomo tegese utama. Becik. Berarti Utama wong- becik. Oh, becik. Utawa apik. Oh iya, wong kakung sing apik. Nggih. Oh iya, tur Waluyo. Niku Tur urip. kanggene Mbah Waluyo. Mbak Waluyo saking duka mriki kalangan mriki. Nggih saking Wirasaba. Oh Wirasaba, berarti wetan mriki nggih. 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 Sing penting Waluyo nggih. Nomor 1 iki Waluyo kok. Nek ra Wes. Waluyo piye? Kok nek aja ra ngomong urip? Waluyo bae. Aku keri kok ngomong Waluyo lho. Sebab nggon kono jeneng Waluyo. Nggih Mbah wonten kersanipun anjing nembang menapa? Menika kula badhe nderek ngregengaken. Nggih. Oh nggih. Mbak Lisa dijak Namun- mriki rada padang mriki. Mriki ben kesoting, Mbah. Lah nggih, mengke sing nonton saking Arab Saudi, saking pundi-pundi niki. Namung menika ngaten Mbak Elisa. Nggih. Kula namung badhe nyuwun lagu. Oh nyuwun mboten nembang. Mboten. Oh napa lagunipun menapa? Lagunipun Podang Kuning. Podang Kuning. Kok ya pas kali kelangenane Mbak Elisa iki. Lah nggih kula remen nggon manuk-manuk niku. Nggih. Iki. Manuk, lagu-lagu Jawa iki kan bab manuk kok. Manuk Terus Podang Kuning. Mbak Waluyo ngono. ming nyuwun mawon nggih, ming nyuwun sing Oh, mbangke nggih. niki nggih. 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 Siap. Ngangge bawa napa mboten? Nganggo. Bawa Dipun mboten. bawani nggih. Dipun bawani. Nggih. Oh nggih, dipun bawani biasanipun dananipun kalih 50. Menika ingkang kula suwun bawani Pak Dalang. Oh nggih. Pak Dalang menika lah. Nggih. Ampun kula mawon mengke ndak nyuwun jatah niku. Oh nggih. Wis jan isin nggawa bintang tamu dadi wong umis kabeh kok lho. Ngene Mbak Lisa, Pripun? tak adil aku sing ngenengah ya. Ya. Men adil dalang rak duwe wakil. Nggih. Nah, dadi mengko sak gotra kowe, sak gotra wakilku. Oh wakile sinten? Mas Agus sing ngastor bab. Oh siap Mas Agus. Tunanetra kuwi. Oke Mas Agus siap. Ya. Diwiwiti Mbak Elisa siki sing nwiwiti. Nadyan wujud temong peksi. Niki wakil kula Mbah Waluyo. Yo Gus. Agawe taline pronto
Ini dadi bojone. Dadi bojone malah rukun banget iki jan. Pripun perasaanipun pripun rasane pripun jenengan? Kula niku janjane deg-degang banget. Jejer kula nyanding ngadeg niku pripun, Mbah? Deg-degan. Deg-degan ngaten nggih. Sana iki aman mbok kowe ngemek-mek sak awak dimek ora nyetrum. Mergane rek wis ora murung. Aman banget wong 17 ping sekawan. Lho mbok kowe mijuti saka sikil tekan sirah ora apa-apa. Ora nyetrum. Aman. Ing Waluya. Urip yo. Ning isih tetep urip. Waluya ning ra waluya ngono. Halus manis nengsem make. Yo, Gus. Wes suwe nggon kula lono. Sip. Cobi Mbah Waluya, kadosipun saged lho bawanipun kadose apal kok. Mboten saged. Alah seketik seketik setetek mawon. Nek setetek iki nek kene iki mentil lho. Setetek. Sedikit aja sak larik maksudnya. Ngomong kok setetek. Nggih tetek mawon. Tetek iki nek kene iki pentil. Dengan mawon Mbak Lisa. Oh, kula mawon. Nggih. Nyenengke ya. Lihat Mbah Waluya tadi lucu ya. Aku. Lucu kan lucu. Golek isi podang jenar. Sudah dhewe Mbah Waluya dhewe coba teruske. Podang jenis sanes podang jenang menika. Jenar. Jenar kok jeneng? Jenar ku kuning. Nah, ya betul. Jenar, Mbah. Nek wonten mriki jene. Oh, di sini tuh bahasa Jawanya jene. Iya, jene. Oh, nggih. Lanjut iso mboten selare. Cobi, Mbah. Mboten. Oh ya. Nggih, nek mboten mendel mawon iki. Kok tenang wae. Nek aku bunyi, nanti Bang bunyi sendiri nanti bisa. Nyetrum ya. Iya, engko Waluya dhewe ngolah. Suaranya loh. Ya, Gus. Hipo bunga ing gaya barang. Lah wong iki ya Cengkok ya. anu cengkoke dhewe-dhewe kok sampean iki kok. Ampun ngeyel sampean kok dadi. Sing ngeyel iki kok. Oh, nggih nggih. Coba biasa wae. Nek arep sing menggik mentol kuwi nggone Mbak Elisa bintang tamu. Kowe durung derajate wiya kok werna-werna wae. Aku lho meng manut Mbak Elisa wae kok. Nah, kula remen sik ngaten iki engkuk-engkuk ngaten. Ya toh engkuk-engkukan ya. Iku Mbak Elisa. Kula nggih. Nyanding bisa dadi tombo. Seragen kiriyen men bleketaken me jogeti Mbah Waluya. Ya. Mboten saged joget menika. Mboten napa-napa joget niku mboten nonton pakem. Nek ora joget obah mawon ora apa-apa obah sementing obah. Wong kula estunipun niku namung badhe nyuwun lagu. Oh nggih, nggih. Tapi nggih wonten mriki nggih kalih kula nggih. Yo nggih. Nek obah tesih iso mboten nek mung obah tok iso mboten. Pun mboten iso obah. Berarti wis meneng mawon manuke nggih. Nggih wong niki wis podange maksudnya bareng mari. Kuningnya meneng mawon ora iso obah-obah. Oh nggih nggih nggih. Nggih, coba Mbak Elisa. Esuk awan ning omah wis ora krasan. Kaluyuran anggoleki sing tak sayang. Mubang miterang bentuk orang rasa iso
seneng ngatine. Remen. Enggak tahu remen. Enggak tahu remen. Enggak tahu. Ya, seneng. Seneng ya enggak tahu juga. Ngertos ya. Iya. Nggih. Harap bakal atiku kakiban liyan yen si podangan dudut hati keperangan sore mendung pisan sayang tak serenani sun pikatku joget bahal disekop sekop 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 sing tak sayang terangkan ku ngalih orang rasa esok nuwun Mbah Waluyo. Matur nuwun Mbah Waluyo, sampun nggih. Matur nuwun. Mungkin dadosaken renaning penggalih panjenengan. Sehat tambah sehat tambah Waluyo. Ngomong Waluyo bae. Seneng aku, tambah kosakata aku. Tambah urip ngono ya. Iya no. Mboten nggih, Mbah. Lah. Panjenengan iku sampun minggah be panggungan mawon kula pun remen lho Mbah Waluyo. Alah pun ngaku. Gelem ora kene ora gelem men dijolilane. Nggih, rezeki mboten pripun? Sanese nggih kenging. Oh nggih kula mawon. Padha wae. Nuwun nggih Mbah. Nggih sehat-sehat panjenengan. Ora lo kak tambah kebak. Nggih, benjang nanggap nggih. Nanggap wayang. Nggih, dalange mboten saniki mboten napa-napa. Kula nggih saged dalang kok. Dasmu. Gowo malah mateni nyong. Boten nggih namung nggih gojekan kemawon. Ya, ora apa-apa. Nggih, sembah nuwun. Kowe nek mayang aku makili awan gelem kok Alisa. Temenan lho, rasa dibayar ora apa-apa lho. Aku tak makili kok. Jane malah apik banget lho awane aku bengine kowe lho. Oh tadi sing peteng aku. Sing peteng lho. Bengi. Lah ya malam kan. Kowe sing padang aku sing peteng. Heeh. Ya ora apa-apa. Sesuk kapan ya? Muga-muga. Ana kesempatan ya. Kesempatan. Muga-muga Pak Lurah Depok Rejo sida iki lho. Iya. Dadi nek sida aku awan kowe bengi, padang karo peteng bareng. Berarti kawin ning ngono ya. Awan karo bengi. Iya. Melengkapi maksudnya. Ya. Iin, Ambar, Kusnul. Nggih, Iki Mbak Elisa. Kok ndak ora nyambut gawe? Iya.
Matur senajan ning panggung mbok bilih Pak Lurah Girirejo, Pak Lurah Depok keburuan ngenthak Malang Jagran badhe ngersake napa kagem mungkasi lajeng mangke dibagi wanci goro-goro. Iya. Ya wisan karo Kusnul. Tak nek 50 mau to Nul. Ayo ngono lho kok dadak nyamik-nyamik ngono lah. Butuh 100 ora nek butuh 100 sesuk bengi tak imbui. Nah ning carane macak beda. Bedane pripun? Ora nganggo jarik. Nggih. Yo nggo apa? Nganggo daster wae munggah panggung tak tambahi 100 nggih. Pak Parjo ya ora nabuh nek weruh